Kepada Al-Mukarram Romo Kiai Haji Jabir Huda dari Gombong Kebumen, kami haturkan. Oh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawah nggih pugi. Mugi-mugi jawe ampun ageng-ageng. Allahumma amin ya rabbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakati minas sama'i wal ard wala in kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Al ayah amma ba'du. Hadratal mutaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, bapak-bapak kiai, para sesepuh, para pepundhen sedaya ingkang kawula hormati, kawula mulyakaken, ingkang kawula ajeng-ajeng fatwa ugi pandonganipun. Langkung-langkung gonjo wonten pangasilipun Al Mukarrom Bapak Kyai Ahmad Mubasyir selaku pengasuh wonten ing desa mriki ingkang kawula mulyakaken, kang kawula cadhong barokah ugi fatwanipun insyaallah ingkang pun mulyakaken Gusti Allah. Allahumma para kiai, para sesepuh, para pepundhen, para aji ajah, ustad, ustadzah sedaya kemawon nyuwun pangapunten, mboten kula sebat asmanipun kathah sanget dereng sebat nebakaken sedaya nggih panggih. Sedaya kemawon ugi ingkang salah dipun mulyakaken Gusti Allah. Allahumma para pangemban-pangembating praja satriyaning negari utamanipun Bapak Lurah desane Karang Tengah nggih. Sastawipun mandhapipun bapak-bapak ketua-ketua lembaga desa termasuk Pak Ketua RW, Pak Ketua RT. Sedaya kemawon kang rawuh, kang kawula hormati saha kawula mulyakaken panitia penyelenggara dalam rangka pengawasan haflah akhirus sanah wonten desa Karang Tengah mriki Dukuh Pawuan nggih. Kang kawula mulyakaken wali-wali santri, santriwan santriwati, hadirin hadirat rahimakumullah. Sadaripun kawula matur langkung kathah monggo kula dherekaken sarengan muji syukur ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bi kaulina alhamdulillahirabbil rahmat sesalam mugi tetep katur junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan ajeng-ajeng safatipun benjing wonten yaumil kiamah. Mugi-mugi kemawon kula panjenengan tansah dados umatipun Kanjeng Nabi ingkang sak mangke nampi safatipun. Allahumma amin ya rabbal. Selajengipun nyuwun pangapunten sowan kula radi telat sak utawis nggih pangge. Mergi wau dalu pengawasan tung gandruk dugi ning griya pun ajeng enjang. Mila saking griya radi telat perjalanan rada padat nyuwun pangapunten. Alhamdulillah tiyang sabar-sabar sampun bubar kempal malih alhamdulillah. Muga-muga nampi ridaning Gusti amin ya rabbal. Nomor kalipun kula nggih nyuwun pangapunten swanten kula radi serak-serak sampah mandan kaken gorengan kresek-kresek nyuwun pangapunten nggih. Nggih gandeng wadi alapun sampun siang mendekati sonten sareng-sareng pengawasan pun bikak kanthi wasan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Yeah.
karso sugeng pinanggihan malih kalian bayang republik tinggang siang mereka sarang-sarang mengayu bagyo ajatipun masyarakat Karang Tengah khususipun dukuh pawuhan tinggang nembe kemauan awatanakan pengawasan dalam rangka aplah ahrusana mugi-mugi kanthi pengawasan menika kula panjenengan sampe anugerahing Gusti dipun bekak berkaing langit bekak berkaing bumi desa Karang Tengah muga-muga dadi desa sing panjang kunjung pasurukir gemari parlok sinawi tata titi tentrem karepto harjo subur kang sarate nandur murah kang sarate nuku ndadekake wargane adem ayem tentrem lain batin guyub rukun agawe sentosane negeri dituakan saking musibah, dituakan saking penyakit, dituakan saking perkawis-perkawis nganggut menekan sanes-sanesipun ingkang olah tetanen muga-muga subur subur tanamanipun kathah panenanipun ingkang dagang muga-muga kathah untungipun kang makarya muga-muga istiqomah lan enteng lampahi pedamelan ingkang nandang gerah muga-muga ndang mantun ingkang nampi pepeteng muga-muga enggal nampi pepadhang ingkang kagungan utang muga-muga ndang lunas kula sarombongan boten saged matur napa-napa ndedonga muga-muga kula panjenengan rawuh genapi kanugrahaning Gusti tambah enteng lampahing ibadah tambah awrat lampahing maksiat tandhane digambahaken dalane mlebet wonten dalem swarga gandeng utalipun sawetawis sampun siang jam kula pun jam setengah kali kados kula mboten kula matur kata-kata namung ngaturaken sugeng pinanggihan malih lan sugeng medhangetaken. Ingkang puspita kasiring samirono mri sekar gadung sekar gadung gandanyoko ngas maweraras aranane ing driya langsung goro nyuwun pangapunten nggih niki anu nembe medal saking rumah sakit jiwa dadi ese ceplang ceplung apa to isine gara-gara ing siang menika isine gara-gara siang menika kula mung badhe crita sedulunge kahananing donya lan polah tingkaing menungsa mula padha diringokno sing ora gelem ringokno titenono bar Senin mesti bar Selasa kok apal gara-gara jaman makmur akeh ora jujur ora ngisor ora ora Jawa Barat, ora Jawa, ora nang kantor, ora nang dapur, nyatane wong tandur bae ora jujur. Aja acung-acung mbok tangane basa. Mbok kula yakin nek tiyang pundi niki Karang Tengah tiange jujur-jujur nggih. Sing jujur. Sing ora jujur ya paling kursi jiloro lah. Ya kur merata maksudnya saben RT ana sing nyelesep kowe gemian gumenak siki ya ora diterangna jelas mbok maksudnya jelas mboten nonton nggih sing aku wong kula mireng tiang Karang Tengah niki tiange pun sregep ngibadah rajin ngaji rajin sholat pajeke ya lunase gasik karepe lurae. Ini nyatane kerental, kerentil nganti lurae melu met-met.
Tapi kan lurah Bemingan, nek seniki nggih. Mboten diterangna wis paham. Pancen nggih kaya niku. Wong kula mireng masjid mawon mangsane jamaah gelem rapet cepet dikunci. Maksudnya bar jamaah. Bu, wong sing ditiru nang Madinah, Madinah niku kampung rampung jamaah ya langsung tutup. Ana wong nang jero mesti kon medal. Termedal. Mbok nate mriko napa dereng? Kepengin ya mangkat. Kepengin daftar ora. Gara-gara jaman maju akeh wong padha kemayu nek sekolah seneng bolos mentu pacaran saben minggu biaya tusane ora oleh ilmu malah uli putu ora sempat mantu. Niki kadandang ya wonten wong tau duwe mantu rung wis duwe putu. Kula mireng kabar tapi nggih teng mriku-mriku. Tapi tiang mriku niku anu pindahan saking mriki. Jadi mriki termasuk asal usul. Guyon-guyon. Kula yakin nek Karang Tengah mboten nonton nggih. Mboten nonton blas sing aku. Lah jeneng aku kepripun wong pancen mboten nonton blas sing laporan. Lajeng laporan kepripun wong pancen mboten nonton blas sing kewenangan. Gara-gara jaman reformasi kok padha lali ngaji. Senenge mung padha nonton TV, ngeduwe kiai, mulane ke pemuda-pemuda Karang Tengah ana sing urung manten malah wis bayi. Niki kadandang ya wonten wong taun duwe bojo urung wis ngendhog. Lha mireng kabar ngitung mriku-mriku. Sing pokok nggih mriki. Tapi kan riyin, seniki nggih nemen. Maksudnya nemen bedane lah wong urung rampung diguyu. Nemen bedane wong Karang Tengah ya ora ana blas sing terang-terangan. Gara-gara jamane danek walali karo pangeran senetunan dalan-dalan ibu sotonggo malah kurayu. Sirping goro-goro jemudul Gus Dur. Niki gurune Pak Kyai Ahmad Mubasyir niki. Kangge masang sistem ngen kula ditambahi sekedhik mawon. Volumene mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya hanya mengingatkan bahwa hidup di dunia ini tidak lama. Kita pasti akan mati atau mudar atau apalah namanya. Untuk itu dibutuhkan persiapan. Nah persiapannya itu apa? Amal soleh. Kalau orang mati enggak bawa amal soleh itu bisa baik. Itu aja kok repot. Mulane monggo gesang teng alam dunia sing doa eling lan waspada. Ing ngarsa sung tulodo, ing madya mangun karsa tuturi handayani. Urip kudu rasa, rasa, rasa. Mbah Marijan. Yang terpenting harus bagaimana lurus dulu niat, sempurnakan dulu ikhtiar, baru tawakal kepada Allah, betul tidak? Apa arti tawakal kalau belum sempurna ikhtiar? Betul tidak? Apa arti amal kalau enggak karena Allah? Betul tidak? Untuk itu jernihkan hati, beningkan pikir, tatap masa yang akan datang penuh dengan keyakinan. Setuju? Jagalah hati, jangan terkendali. Jagalah hati, bentara hidup ini. Jagalah hati. Kembali ke le ibune gulon delang nasi dene ana sing karo nyekel liwet tengah amit-amit lah muga-muga ora nasi niru lah malah sing nang mburi koyo kaya wong persir nang gembira loka esi kewan apa lho bapake lho mentelong aja kaya kok digawani. Oke, malah nalari.
Lah, ana sing ngenyang be ora. Paling ada ditol protolan ya, ana sing butuh lambene gompan kucing. Gara-gara korban wong gering, paling korban perasaan. Perkenalkan nggih niki namanipun Senteireng. Rin badhe dipromosikan bareng karo Gelombang Cinta ning kalah saing Kurugan Damen Ireng. Itu dijenengi Senteh. Untung wingi ketulungan dipromosikan pengaosan nanti luar negeri. Teng China, Taichung, Taipei. Taiwong. Taiwong dasmu. Teng mereka ganti jeneng namanipun Laura. Lanang ora wadon ora. Raine ta lanang ning suarane dan under delay yes, paling mengkeret. Kembali kala nyuwun sewu intermeso sejenak ben ora kemutan utang. Bila tingali kok kata wajah-wajah yang bermasalah. Kayane cicilane si mandan dawa. Kala sing mantuk-mantuk malah nembe tanda tangan wingi sore. moga-moga ndang lunas. Allahumma amin ya robbal. Kembali kala Bapak Ibu siang niki kula panjenengan saya ngaos dalam rangka haflah akhirus sanah. Kula mangke kula badhe matur setunggal ayat mawon sing nerangaken bagaimana kula panjenengan saya iso sukses. Allahumma moga-moga dunyane sukses, akhirate sukses. Amin. Ya robbal. Ning sakderepun kula matur niki, kula kemutan wejangane kiai niki kula. Tiyang nek kepengin entuk patine iman, ngertos pati nggih? Pati rut, pati ganyong, pati budin, paham nggih? Niki kon iso njogo kali. Niki ajarane Sunan Bonang karo Sunan Kalijaga. Bu, siki akeh wong ngamal ning ora dadi patine iman sebab amale gabar. Cara wong gawe pati ya bahane akeh. Prosese ya wis bener ning ora dadi pati sebab nopo? Bahane gabar. Kalaning kalangyan agelar pandhan bocah dinen konan surum-surum te tanpa padang amal iki kaya kowe salah setenep gabar krana ora bisa njogo kali niki dadi Gusti sing jaga paling mboten kali sekawan iki jenenge dijeneng kali jaga. Si nomor siji kali cangkem. Bu, kali cangkem cocot. Sindene sembarangan. Kali cangkem. Nggih, mulane nek jenengan duwe cita-cita apik, niatan apik, nek iso aja bocor teng cangkem riyin. Contone ngaten Bapak Ibu. Contone nggih. Jenengan umpamane duwe cita-cita apik aku ngesuk kang arep nyepiti anak arep ngundang kiai kae lho sing sindene gemblung. Umpamane nggih direncana ngaten nek biasa aja bocorin. Alhamdulillah monggo Pak Camat nggih. Alhamdulillah sugeng rawuh Pak Camat. Pangapunten kula ngrumini. Mangke kantun Pak Camat kantun. Bu. Jenengan nggih ketingalipun mangke nggih dados camat sedaya nggih. Nggih calon mati. Bu. Sepindah malih. Nek iso nek njenengan duwe cita-cita apik ampun bocor teng rikirin. Sebab nek bocor setan niku badhe mencuri niat sampean. Contone ngaten. Umpamane jenengan pengin duwe cita-cita aku sesuk nek nyepiti anak arep ngundang kiai kae lho sing sindene gemblung. Umpamane nggih. Terus jenengan cerita karo Pak Lurah, cerita karo Pak Camat,
cerita karo tukang son barang. Setan mlebu nggodha. Kepiye carane men tidak terjadi. Dilalah kenging masalah rumah tangga atau masalah keruwetan yang lain. Anaknya mencret. Dilalah nggih, wis bae kenging setruk. Umpamane akhirnya niki goyah sida pengajian ora ya. Nek sida kok abot temen, nek ora ya kok isin nek karo Pak Camat. Aku wis cerita e. Sida apa ora? Ora apa sida? Sida. Ora? Ora? Niku tarung to. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kekuatan fujur, kekuatan takwa tarung. Akhirnya mungkin kekuatan takwane jenengan menang. Akhirnya si dona pengajian ning pun digeser niate sing maune niat krana Allah dadi niat krana izin. Nggih? Gara-gara aku nek ora pengajian ya izin karo Pak Lurah yang wis cerita malah wis pesen sound system barang ya izin. Sida pengajian ning niate dudu krana Allah ning krana izin gabar amale. Niki mulane akeh wong amal ning ora dadi patine iman sebab bocor teng niate. Malah akhir-akhir niki akeh wong amal seneng pamrih. Ngamale pamer. Ya piye, golek ngamal pamrih. Contohnya ngaten jenengan niki haflah akhirus sanah nyumbang misalnya 500.000. Aku ingin pas haflah bang 500. Memang panitiane bangetan 500 kok ora diumumno. Sing siji ceritaku gula ya 3 kilo. 3 kilo nek aku ora urun gula ketoke kiyaine paitan. Kaya aku lho gula 3 kilo. Nah siji cerita, aku lapis 3 loyang. Oh 3 loyang ora dumumno bangetan. Akhirnya cerita-cerita mereka karepe senajan 3 loyang karepe wong sedesa krungu kabeh. Nek dipuji wah gedhe. Ketone mongkok. Ini nek ora dipuji malah ora disebut-sebut malah nglongso. Niki berarti Pak Amri. Bener iki kating remen. Niki variasi. Napa malih nek seneng dicerita-ceritake niku gelem gabar amalipun. Mulane Kanjeng Nabi ngendika salamatul insan fi ihtilisan, slamete menungso nek iso njaga lisan. Wong Jawa ngendika ajining diri saka lati. Gitu po nggih? Mulane ayo nek iso Pak niki direksa nggih. Nggih. Nek dicuita cita apik tahan riyin. Umpamane kok dilalah kepengin cerita tutup dengan astagfirullahalazim. Muga-muga setan mboten goda. Allahumma dadi amal-amal sing ikhlas itu ridaning Gusti. Jojo muntap lir genetap kumaja tadoneng lati. Netro kocak mangundaran dir itu pemawa cokro. Baru topo gelap iblis lanat lakune. Bu, bu, diundang meneng bae. Rajalah. Akeh wong duwe amal ning ora dadi patine iman sebab gabar amalipun. Nek ana wong sing kaya ndang-ndang tobat nek mboten gedhe bilaine lho. Yo.
malah pam. Iya, mudar wong karang tengah. Allah kula bubuk banget, Allah kula bubuk banget, Allah kula bubuk banget, Allah kula bubuk banget. Malah mongko ana wong bangkrut akhirate gara-gara ora iso njogo niki. Bu, bu, ana wong amale akeh akhire nang akhirat ditingali mboten wonten amale gara-gara ora iso njogo niki nangis. Gusti, salah iku nono. Ora nono babar pisan, Gusti. Ujar kulo seprono seprene kulo ngamal kata kulo senang ngaji kulo ngita mana sedekah tinggi nombok amal kulo boten kata boten putih salai kulo nombok salai kulo nombok Gusti kulo nyuwun pangapun ngerti kaya niki kula mboten badhe tumindak kanthi Gusti. Ramane. Bu, niki ada tiga dosa sing bisa ndadekna wong bangkrut. Ngertos napa dereng? Aturaken apa mboten? Kapan? Ing enjing nek diundang malih. Cara wong dagange niku bangkrut. Nggih. Akhire turihat finar dilempar neraka gara-gara nglakoni dosa telu niki mulane ngati-ati nggih. Nggih. Aturaken apa mboten? Setunggal napa kalih? Sedaya takwat samawon nggih keterangane kapan-kapan. Kanjeng Nabi pas kumpul kali sahabat kene iki Kanjeng Nabi nyun priksa karo sahabat. Adadruna manil muflis? Sahabat, tahukah kamu orang-orang yang akan bangkrut itu? Sahabat menjawab, al muflis fina man la dirham lahu wala dinar wala mata ya Rasulullah. Wong Arab pengen ngendika tapi mandan nang irung. Haji, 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 haji. Al muflis fina man la dirham wala dinar wala mata ya Rasulullah. Nek cara ngene kuwi wong bangkrut iki wong sing ora ndek dinar ora ndek rupiah duit entek ora bisa kulakan. Modal akeh nggo nandur kentang barang wis dadi kentang didol rugi. Bangkrut niku. Kanjeng Nabi dijawab ngaten ora setuju kowe, kowe bangkrut dunyo. Sing tak rembug bangkrut akhirat. Lho sinten Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi ngendika, "Fa innal muflisa mongko temen setune wong sing bangkrut niku. Man wong sileman yakti yaumul kiamati kang teko nang dina kiamat mang." Kole teko piso latin kelawan gawe ganjarane salat. Wa zakatin gawe ganjarane zakat, wa siamin gawe ganjarane puasa. Wa hajin lan gawe ganjarane haji. Bukan itu sahabat. Orang yang bangkrut itu adalah umatku yang datang dari kiamat bawa pahalanya salat, puasa, bahkan haji. Tapi dheweke golek teko nang akhirat nggawa dosa niki, dosa niki, dosa niku urung sempat njaluk ngapura. Akhire pun dietang etung, rugi turihat finar dilempar neraka. Naudzubillahi. Sekilas kula waca mawon siji. Muga-muga mboten wonten sing lakoni niki nggih. Nggih. Siji wayakti qad satama hadza wa qad dzaba hadza. Dosa krana ora iso njaga lisan. Saking lisane timbul fitnah, timbul ghibah, timbul namimah. Niki undangane bangkrut.
Fitnah ini kenapa? Ngomong no eleke wong liya sing boten nyata. Wonten napa boten tiyang mriki sing damelan nyritakno eleke wong liya sing boten nyata. Aja acung-acung mbok tangane bosok. Wonten napa boten? Contone ngaten umpamane anu wingi Pak Lurah kan boncengan karo gendakane. Padahal karo garwane di ngomong gendaan. Niki nek nganti kepireng tiang kata akhirnya dadi fitnah. Niki sing wong ngomong niku dadi sumber fitnah. Dadi berita-berita hoak corpak camat. Berita hoak. Ngira moge? Termasuk sing nangaring koran, sing nulis nikah. Dadekna berita-berita mboten bener, dadi fitnah nang masyarakat. Penulisnya niku melu kegawa-gawa dosa. Termasuk melebung TV, penyiar TV sing nyeritakna berita hoak. Cerit berita-berita mboten leres, niku melu kegawa-gawa dosa. Nama mana sing podong rumpi mriko-mriki cerita berita sing dereng nyoto bahkan salah mboten bener niku dadi sumber fitnah niku diancam siksa masa Kanjeng Nabi nate ngerti ana wong disuwek lambene gunting ilate nangis lho niku sinten umaten jenengan Kanjeng Nabi umat sing kepripun umaten jenengan sing seneng mitnah terus padha-padha napa wonten kathah tiyang pundi karang tengah Kantoro gemarang sang kilat sapit magenturan prahoro mawalikan prahoro mawalikan sendong rewutan wonge sing padha dadi tukang fitnah aja mlayu tukang fitnah ngomong nak elek ke wong liya ora nyata dadi apa nggih sumber fitnah nggih sniki kathah nang ngaring cara wong pinteren niki berita-berita hoax berita-berita hoax berita-berita yang tidak benar menimbulkan fitnah di masyarakat nggih napa nggih termasuk penyebare baik niku sing nulis nang koran baik sing nyeritakna nang TV termasuk sing pada ngobrol-ngobrol cerita sing mboten bener melu kegawa-gawa dosa malah Kanjeng Nabi ngendika al fitnatu asyaddu minal qatl fitnah lebih kejam daripada pembunuhan menundang Rineka jalma jalma ratu jalma ratu pujangga kangjar bene nyungsun kita Padu
kebaikan, terutama masyarakat Pawuan, khususnya Karang Tengah pada umumnya. Kalau kita ingin menjadi manusia yang tinggi derajatnya di hadapan Allah Subhanahu wa taala dan tidak bangkrut dalam kehidupan dunia dan akhiratnya, maka jagalah lisan dalam kehidupan kita. Untuk itu sekali lagi saya sengatkan, sekali merdeka tetap merdeka, jagalah lisan kita dalam pergaulan kita, saudara-saudara. Mengapa? Cangkemah itu harus diupayakan ya. Oke. Terus sinten iki? Oleh karena itu perlu saya tegaskan, di dalam kehidupan kita harus pandai-pandai menjaga daripada lisan kita. Oleh karena itu kabare bro lebih penak zaman aku to. Sinten iki? Kulo kor. Lah nuwun sewu sepindah malih. Bu, ngomongno eleke wong liya sing boten nyata niku jenenge fit. Fitnah niku dosane lebih kejem daripada pembunuhan. Ngeri napa mboten? Ngeri napa mboten? Lah sing nomor loro niki sing bisa dadi bangkrut namalih. Naminipun ghibah. Ghibah niki ngomongno eleke wong liya sing nyata. Ha niki mason sinten pun sae mboten. Bu, ngomongno eleke wong liya sing nyata. Umpamane tanggane jenengan duwe cacat. Wis celo lah istilahnya, aib. Kok jenengan seneng nyerita-nyeritake? Niku namanipun ghibah. Wonten apa mboten tiyang mriki sing kaya niku? Pun-pun aja dicungi kok malah bali ya. Ghibah. Ghibah niku ngomong no eleke wong liya sing nyata. Dosa napa mboten? Critane kiye niku lho, ning ampun cerita sinten-sinten nggih. Niki iso ngentekno amal. Digambaraken umpamane amale jenengan niku bentuke kaya napa? Merang, ngertos merang nggih. Sak lumbung. Lha jenengan gara-gara bombo atau mawa menten dilebokaken merang, merang selumbung iso entek. Ganjaran jenengan sing pirang-pirang, Bu, iso ludes gara-gara cangkem secuil niki seneng ngrasani wong. Mula nemung kono wong rumangsa amale akeh, kok barang ditingali entek nangis, Gusti, salah kula romo. Barang diverifikasi jubulane seneng rasani wong ora njaluk ngapura, seneng menghujat wong ora njaluk ngapura, seneng mempermalukan wong ora njaluk ngati-ati. Malah Kanjeng Nabi dalam peristiwa Isra Mi'raj ningali ana wong mentu kuku tembaga nyakari raine dhewe nganti didal-didal. Kanjeng Nabi nangis, niku sinten? Omaten jenengan. Omat sing kepripun? Omaten jenengan sing jail metake seneng buka aibe wong liya. Napa wonten kahanan ya Budi? Pun kajenge genah niki. Niki sinten niki? Pak Harto. Pak Harto riyen rikane turun dari presiden dihujat dicaci maki wong akeh, nggih termasuk wong Papuan barang. Nggih napa nggih? Pak Harto kula tingali digledhek kursi roda tersenyum. Umpamane Pak Harto kok dihujat dicaci maki waktu itu ngakoni salah kemudian tobat. Hasil korupsi dibagi-bagi orang miskin sebagian go ngamal. Mungkin dosane Pak Harto akeh sing ambrol. Sudah ditebus dengan dicaci, dimaki, disakiti niku penebus dosane. Lah sementara wong sing menghujat mencaci maki mongko padha gotong royong kerja bakti gotong dosane Pak Harto telung karung telung karung. Bahkan ana sing pikulan Pak Harto mangke sing mimpin malah ngendika, "Bukankah kamu adalah orang Papuan yang menghujat saya tuh?
Saya tahu, tapi saya tidak perlu membalas karena bagi saya tidak penting. Yang terpenting, saya punya dosa, silakan diambil karena saya sudah tidak membutuhkan lagi. Oleh karenanya, jadi ana wong ora rumangsa dosa, bareng teng riko malah kurugan dosa sebab napa? Senenge menghujat, mencaci maki karo wong. Mulane mengkon wong nangis getun gara-gara amale ludes sebab mencaci maki orang njaluk ngapura. Paham nggih? Paham nggih? Mulane kiyane kula pesen. Bu, anggere jenengan dijak ngrasani wong aja gelem. Nggih? Aja jenengan ngomong nyung rasane ora nyung kurang ngringokno tok. Bisane ana wong rasani gara-gara ana wong ngringokno. Nggih? Nek ora sing ngringokno ya ora gelem ngomong dhewek. Malah kadang-kadang malah bomboni Pak Lurah iki kok apa iya iya Pak iya. Iya ya mantep banget. Iya iya. Malah kadang-kadang cangkeme nganti ombok. Oh. Nek dijak ngrasane wong aja gelem sebab musyarakah di dalam dosa, dosa juga. Lah nek jenengan nuwun sewu nek terpaksa ngrasani wong usahakan aja karo wong. Karo kebo apa karo sapi. Bo wingi tuli Pak Lurah kaya niki. Sebab anggere ngrasani karo wong mesti suwe-suwe krungu Pak Lurah, anggere nganti Pak Lurah mireng kudu njaluk ngapura. Tapi nek mboten mireng cukup jangan nyuwun karo-karo karo Gusti Allah terus ditutup ngrasani maning. Simone ngrasani baguse ditutup karo ngrasani eleke. Ngrasani eleke tutup ngrasani baguse. Alam netral insyaallah. Allahumma nek urung nganti kepireng lho. Dan ngerasani Pak Lurah dereng kepireng Pak Lurah, jangan cukup istighfar nyuwun ngapura karo Gusti Allah, tutup karo nyritekna bogose Pak Lurah. Sebab wong bagus mesti ono eleke, wong elek juga ono baguse. Gino pake ora ono wong sempur. Contohnya ngaten mawon. Kang ngundang Pak Jabir lah mesti telat. Niki eleke nggih. Yang cepet-cepet tutupi senajan telat ning Pak Jabir gar ngaji ora pati ngantuk. Termandan anak isine. Lah niku mungkin alam netral sebab bagus karo mboten bagus nutup. Tapi nek njenenganku sing diomongno eleke tok nang akhirat nangis sampean. Sebab omongan sampean mangke jalan mireng piyambak Gusti, cangkem kuno elek temen. Tidak terjadi harmonisasi di alam, bahkan terjadi aura-aura negatif sing bisa ndadek njenengan nangis monggo tong akhirat. Bu. Bu. Lah nek terpaksa njenengan dirasani nang wong aja bales. Contoh Gus Dur niko dirasani orang balas malam silakan itu urusan dia, kalau benar kita dengarkan, kalau enggak benar enggak usah kita dengarkan, itu aja kok repot. Gimana mongke cara agim darah sekalian, kita mulia atau tidak bukan karena cacian, betul tidak? Kita mulia atau tidak bukan karena pujian, tapi mulia tidaknya tergantung kita dengan Allah, betul tidak? Betul tidak? Jadi dicaci, dimaki pun nek menungso panten mulya badhe dimulyakan. Wong harap diangkat sedur langit sing jenenge wong ino tetep bakal dihinakan. Lah nek jalan dirasani wong ora usah males. Jurna baik engko malah nuwun sewu nek jalan ikhlas malah ganjarane sing rasani pindah karo sing dirasani. Mulane mengko bareng ngaji kula dirasani nggih. Kula ikhlas lah. Mengko ganjaran jenengan pindah teng kula. Allahumma alhamdulillah udah akeh. Umpamane ganjaran jenengan entek kok esihatah rasan-rasanan sing gurung ditutup dosane kula sing pindah teng sampean. Mulane ngati-ati wong sing tukang ngrasani wong anggere ora njaluk ngapura bisa kerugian dosa. Masa
Apa malih sing jenenge mempermalukan wong nang ngarepe wong akeh? Man ayaro akhuhu bidzambin lam yamut hatta ya'malahu. Sopo wonge mempermalukan wong nang ngarepe wong akeh? Suatu saat wong niku bakal dipermalukan. Mulane ngati-ati nggih, dijogo lisane. Allahumma atas ngendikan pun Mas Roma Irama Findang Dutihi. Asik. Lisan itu sangat tajam, tajam lebih dari pedang. Bicara lah macam-macam, tapi caranya bikin orang. Karena dari omongan bisa sikut-sikutan. Karena dari omongan bisa jodoh-jodohan. Bisa masih tahan semuanya? Masih tahan semuanya? Ha. Pertama neng jangan kepengin ora bangkrut kali cangkem dijogo nggih nggih bab niki nek ngalir saking niki omongan-omongan mboten sae mlebung ati bisa ngotori ati. Mulane pesene kiai perbanyaklah omongan sing sae termasuk istighfar termasuk kalimah-kalimah thayyibah. Anat tasbih, anat tahmid, anat tahlil. Nggih. Niki nang jan seneng maca kaya niku mungko nang dunya dadi ketenangan, nang akhirat dadi tukul woh-wohan surga. Wong sing padha seneng zikir, wong sing padha seneng tasbih, wong sing padha seneng tahmid, mungko bakal panen woh-wohan surga. Allahumma. Tapi sing ora padha seneng maca nangis Gusti, cangkemku no elek temen. Padahal nuwun sewu, neng nang akhirat sing nandur yang ngunduh, neng mboten nandur mboten saged ngunduh. Senajan ngantos nangis getih paribasane mboten medu ngunduh. Beda nang dunya, tanggane panen jeruk insyaallah bisa nyicipi jeruk. Nek tanggane ora pelit. Nek sindene malah nyogroki dhewek. Wong anu bakat dadi sremet. Bu. Nang dunya senek tanggane panen kentang insyaallah ya iso melu nyicipi, tanggane panen rambutan insyaallah melu nyicipi nang dunya ana rasa rumangsa. Ngene apa nggih? Contone ngaten mawon nang genah. Jenengan umpamane kagungan putra bat mlampa-mlampa lagi dolan karo anake tanggane. Lho anake tanggane mangan es. Putrane jenengan kok ora dikeki duit ora iso tuku es. Asal gelem delengaken mawon karo ngomong nyong doyan kuwi. Mesti sedikon nyicipi. Umpamane sing ngomong ngono kok ora kok nyicipi ngomong aku yo tau ditukokno es. Engko anggere ditukokno meneh kuwi tak wae ya. Mesti nyong ora diwae ngomong nyong jaluk selamatan be gelem. Mesti itu. Nggih napa nggih? Nang dunya, ning nang akhirat mboten mbok nangis getih, mboten saged. Mulane wong sing padha ora iso ngrekso cangkeme seneng menghujat mencaci maki mitnah, ghibah dan namimah, ngati-ati gedhe bilaine lho. Ne wong e. Ha.
dari tukang mitnah arep dadi apa? Iya. Dirgantara gumarang sang kilat sabit magenturan prahara mawalikan, prahara mawalikan sendong rewutan. Dok, sing bisa dadak nang bangkrut niki nek ora dijaga, nggih. Nggih, termasuk fitnah, ghibah, namimah. Namimah ngertos mboten? Tukang hasut, tukang adu domba, ngati-ati. Ana wong disowet lambene gunting ilat. Ngati-ati nggih. Ulane pindah mali monggo. Nek jenengan terpaksa ngrasani wong ndang-dango njaluk ngapuk, perbanyaklah perbuatan baik dan banyaklah eling zikir nyebut asmane Gusti Allah. Moga-moga ketutup alam netral. Allahumma. Nek terpaksa ngomongno eleke wong liya, ndang-ndang ditutup ngomong baguse. Sekali nyebut eleke wong liya, cepet pinter-pinter goleki baguse, omongna juga men netral alam. Paham nggih? Kabeh wong sebagus-baguse wong mesti ana eleke, sak elek-eleke wong mesti ana baguse. Nek iso aja seneng nyritakno elek, tapi nek terpaksa ndang-ndang goleki baguse, critakno juga sambil istighfar insyaallah. Amin ya robbal. Lah sing nomor loro sing didakne bangkrut wa akala malada. Mangan sing dutuhake. Ya termasuk bangkul rongsok sing mider-mider ana pitik dilebok nang kandhi. Sing seneng utang ora nyar utang. Sing seneng nika nganggo duit jimpitan kok kondangan. Bu, aja seneng mitnah, aja seneng ribah, apalagi adu domba, aja seneng mangan sing dituhake, dan kalau mengadili perkara, ndaklah yang A adil. Nggih, apa ta kaya ngapang lah kaya ngapang, yuk sarang-sarang budidaya, berakitlah ke hulu, berenang ke tepian, sakitlah dahulu untuk senang kemudian, perjuangan dan doa. Roma Irah. Masih tahan semuanya? Ya. Alhamdulillah. Kembali ke le. Nuwun sewu. Bahu kula nembe cerita kali cangkem. Nggih.
Nggih. Niki dijaga. Nomor loro sing paling penting dijaga malih tali kuping. Niki anggarane sering kelebon perkara-perkara sing mboten main ngalir ngotori ati. Nomor telu kalimat ta. Napa nggih? Mripat kae. Kadandang ya ngono nonton ya ngono ning aja nonton sing ora main-main. Malah kae mbok ayu dari me malah nginjen-nginjen. Niki bisa ngerusak ati. Lah sing penting maling kali rasa. Mong padha duwe rasa rumang. Nek kira-kira ora gelem disakiti ya jan nyakiti. Ora gelem dilarani ya jan larani. Niki wong anggar bisa harmonisasi begitu insyaallah indah. Allahumma. Allahumma. Amin ya robbal. Mila nuwun sewu. Niki salah satu intisari ajaran sastra Jendro Hayuningrat Pangruwating Bawono atau ilmu lepas sangkan paraning dumadi. Niki ajaran Sunan Bonang karo Sunan Kalijaga. Nek wong kepengin munggah pangkat munggu ing Gusti Allah, salah satu sarane kon jaga kali niku. Kali cangkem, kali kuping, kali mata dan kali rasa. Mulane salat pun mikrot. Salat niku mikrot je wong mukmin. Sebelum salat kudu wudu. Ngene monggo, wudu apa sing pertama kali dicuci? Niki mulut. Ngene monggo? Mata. Ngene monggo? Niki. Lah niki. Mulane ada hablum minan nas, hablum minallah. Kudu imbang. Hablum minallah apik. Abru minana seelek urung dadi wong apik. Senajan wis dadi kajing ibate mempong nanti bathuke bireng. Ning duraka karo wong tua, coret tangane Nabi ora arep disawangati mbok lurasan gawe sret RT-ne, camate, sindene. Yes. Ora diurusi. Sebab napa? Angger anak wong duraka karo wong tua mbok sugih kang ngapa mbok ngibadah kaya ngapa mboten badhe nampi ridaning Gusti. Keng napa kaya niku? Sebab anak sing kaya niku berarti ora syukur karo kelahirane. Ngenapa nggih? Wong tua kurang apa ikhlase. Demi anak apapun dilakukan sinjene wong tuwa. Nggih napa nggih? Weteng dibedhel. Dili wonten nggih wonten jabang bayi sing golek mentu ra gelem mentu dalan asli. Dibedhel wetenge. Ikhlas napa mboten biyunge dibedhel wetenge? Wis tau. Lah urung tau ngomong ikhlas. Pisan-pisan dibedhel murah be, atau lumah be lebih. Kepengen apa mboten? Ora kepengin apa sabetang nang jero bayi ini. Dioperasi Pak ikhlas. Anak ngising bejer aweh berkat. Ujue betegean. Wong ciloe bejere cilok. Ngene apa nggih? Anak nangis mriyang wong tuane sing wani ndonga, "Duh Gusti, mbok sing mriyang kula mawon bayi niku lho tensi bayi, panas sampun sakit kula mawon didobel mboten napa-napa kula ikhlas." Wong tua ndonga kaya niku ikhlas. Kula urung tau krungu anak ndonga, "Duh Gusti, tiyang sepuh kula pun budhek, mbok sing budhek kula mawon." Wonten anak sing wani ndonga kaya niku. Melaramane kula wis pikun kaya umur 85. Mbok sing pikun kula mawon men kelalen utang. Wonten anak sing wani ndonga kaya niku. Dah. Apa maning wong pawuan. Dah jeneng jenenge be pawuan. Kok wong biung mriyang mesti sentak-sentak. Iya, putih. Biunge dilalam mriyang kena penyakit enyang-anyang ngebeser. Kurung tekan gone tapi cincin-cincin malah wis pret-pret-pret. Nguyu ku anake langsung mendeli nguyu weh, wong tuwa ora mikir. Kudu masalah ora mikir dalane wis dol. Wong anak banget.
Durung tau ngrasakna dadi wong tuwa ngengken nguyu angel. Akhire meler nang tapi. Ku ana kaya lem ndelik nguyu wae, wong tuwa ora mikir. Wong tuwa kelara-lara diomongin nangis. Golek ngomong aja seru-seru Darno. Nyong urung bodeg. Nyong ngerti sentek iki dadi nglangsa. Ramamu tekan mati urung tau nyentek karo nyong no. Ora kaya kowe. Angger nyong ora ulen nangane gare ngomong bae ngomong nyebar pelu ngadimu bekena ngomong ngomong jublan adine nu padha bae kakang ngade padha ora bekti karo wong tuwa malah ngomong yo nyen gare pelu aku wis dipikir pikir ya nang sapa kamon sesapa tuli sugi kamase mbok kok dadi camat nang kana ben nang apa wong tuwa ngolah ngale bareng ngapa akhir bolo di sentak iku tambah nangis. Jerene nyong konang kene no. Wingi 3 tahun melu kamasmu siki jere ben gantian wong nyong wis sering mriyangen men padha-padha ngopeni wong tuwa mriyang. Angger nang kene ora uli nang kene ora uli lah nyong gara manungsa. Padha. Cene tak kene no padha tak pinter. Kula apa ngoten wong tuwa. Salat tak dol konyarate kowe kuliah karangan tak dol konyarate kowe nang rumah sakit aku ora mantep ning parangku saiki dadi wong mulya ora kemutan karo sesene wong tuwa Gusti paring ana sabar dipun paring anakku padha teko temen teko ayo teko temen kowe. Darno, ngapa mas? Menang kowe. Oh, rapa, atis aku atis. Aku pengen nanget tak uyui. Niki, ana wong tua kelara-lara nang anak. Nuwun sewu anak singgah iku mbok wis dadi kaji ora disabang ati tengkane aku. Hati-hati nggih. Apa men kelas jenengan kelas kula. Wong sahabat mawon Pak, oling ibadah. Nate bare pecah mboten saged nyebut. Nganti Kanjeng Nabi begumun ki ana sahabat arep mati kok ora iso nyebut, mati keleleran. Akhiripun Kanjeng Nabi perintah sahabat Bilal karo sahabat Salman. Kon takon nang apa sih? Sahabat niku gare pecah angel, kon takon karo biyunge. Terus biyunge jawab ngene lho sahabat. Anakku niku jan anak sing sae, salat iki rajin, puasane rajin, lomane jan loman temenan kae karo sapa-sapanya. Yo. Ora kaya kok ngaring pawuan lomane angger nyalon lurah tok. Ora kaya kok pawuan lomane angger nyalon DPR. Bareng wis dadi ora loman. Ning anakku tekan jan lomane temenan ning kuciwane mung siji sahabat kuciwane mung siji aturaken Kanjeng Nabi anakku lho niku mung karo sapa-sapa apik karo bojo manut ning karo aku wong tuwa ora manut aku gething aturaken Kanjeng Nabi aku ora bisa mangapura. Terus sahabat niki cerita karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngelus dodo, oh iki penyebabe golek ora bisa mati-mati sekarate nganti lara kaya niku gara-gara disepatani wong tua. Akhirnya tiang sepuh diundang mboten purun. Akhirnya Kanjeng Nabi merintahkan sahabat Bilal, sahabat Salman kon ngumpulaken sahabat kathah kon golek nak kayu-kayu garing. Sahabat-sahabat lu kumpulno kayu-kayu garing. Ayo. Pun kayu garing kumpul bleduk murup mumpul-mumpul sahabat badhe cemplungaken geni sahabatnya digawa apa ora gimana udan lah ya wis sak ananane bae lah wis ge bae kader kurgo contoh bae karena dicemplungaken geni ning jane kurgo mancing men wong tuane gelem ngapurani temenan
Sesampunipun badhe cemplungaken geni sing mulet-mulet, ibune dirawaken saka ketebian nangis cincing-cincing. Kanjeng Nabi niki putrane kula, apa dilebetaken gendera. Bapak pisan kue anakku nge. Seprono seprono kue gawe manggel ibuku. Aku keting karo kue nge. Kue rata ngapurani dosamu. Ibar kue sini kaya ngono garap sekarat tok kaya ngono rekasamu ibu murah bentong. Teko loro ra teko marang pati ninggir boti kaya ngopo anakku kaya ngopo kaya ngopo kowe darah daging teko loro ra teko marang pati nenek kowe kule kaya ngono kono dosane marang aku kowe kule loro koso kaya ngono kono salammu karo ibumu nggih disaksikan bumi lan langit sekabehan menuputmu kowe barang di Ngapura ini nembe saged nyebut. Nek ora di Ngapura ini anak sahabat mati ora bisa nyebut. Gue kelasnya sahabat. Apa meneng kae mbak kayu sisur. Sing karo wong tua tega garap dadi apa. Termasuk kae bangsane kaki surip. Wong jemuan barang arang mangkat. Wani wong tua garap dadi apa. Nggih. Kowe kelas sahabat mohon boten saged nyebut gara-gara disepatani wong tua. Mulane dadi wong tua ngati-ati nggih. Aja seneng nyepatani anak. Sebab kata-kata wong tua ge enggak ngerti tembus ati bisa getar nak aras. Bisa dadi kenyataan. Mulane ngarana wong tua kesukaran anak nek bisa mandan disimpang. Paman saking mangkel bocah nakal temen gara dadi camat apa ya kae iki. Dadi kepleset dadi camat alhamdulillah. Bocah nakal menawi cilik kerep dadi DPR apa ya. Dadi anak keplesetan dadi DPR aja nganti bocah nakal kok dadi apa kowe mangan apa kowe diteni oh bisa kena penyakit amandel wae. Malang wulunge wong tua sing kelara-larang ngene apa nggih. Jadi aja nyepatani anak. Anak juga jangan nganti wani wong tua. Bab anak nganti wani wong tua coret boten dadi sapangat. Boten ajeng disapangati Kanjeng Nabi dan boten arep entuk ridane Gusti. Mulane ngati-ati nggih. Bila kau patuh pada rajamu, tapi patuhlah pada ibumu. Bila kau sayang pada kasihmu, tapi sayanglah pada ibumu. Hai manusia, hormati ibumu. Dan membesarkanmu tulang rusukmu dari air susunya jiwamu besarkanlah kasih sayangnya dialah wanita satu-satunya bintanglah cucuk tengah ada
dapat kau meminta. Ah, bundet kasete. Bu, nyuwun sewu, mbok apikan yen ngibadah karo Gusti Allah ning nek elek karo sepada-pada menungsa termasuk wani wong tua aja ngarep-arep kuli sapamet. Senajan apikan jenengan kuli ngibadah mempeng karo tangga. Nyuwun sewu, gawe napa istilahe? Wis gawe larak, gawe sakit hati, tukang adu domba. Nuwun sewu mboten badhe dipriksani teng Kanjeng Nabi. Masa bulane abluminan nas, abluminallah harus imbang. Nggih. Nggih. Mbok apa bote kaya ngapa yo sareng-sareng abluminallah ya bagus, abluminan nas bagus. Insyaallah wong kae niku lah sing bareng-bareng badhe diangkat derajat. Ajaran ilmu sastra jendro ayu ningrat kalau wau wong nek kepen munggah pangkat munggah ing Gusti Allah tritunggal telu-telu kudu dadi siji. Napa niku telu dadi siji? Iman, ilmu dan amal soleh. Sarang-sarang ngene apa nggih? Milane imane ya ditingkataken, ngilmune ya ditingkataken, amale ditingkataken. Ora cukup mengiman tok, ora cukup mengilmu tok, tapi ilmu, iman, ilmu lan amal dadi siji. Niki derajat rabbul. Mangke sesampunipun jagat niku dikukut nang Gusti Allah. Sing diceritakna Pak Kyai Jainuddin, nanti saudara-saudara bumi akan dikoncangkan segitu goncangnya, matahari didekatkan segitu dekatnya, air laut tumpah ke darat, angin topan bertiup dengan kencangnya meluluk lantakan semua yang ada, bintang-bintang di langit bertabrakan satu dengan yang lain, semua yang hidup mati bareng tanpa persiapan. Jagat dikukut Gusti Allah, kabeh wong bakale mati, RT ne, RW ne, sindene urip karep mangan apa wong liyane wis pada mati sese ya cilik-cilik ngetantil kewenangan cecek pangan cecek ya tiba dadi taing cecek mulane pecine kaya taing cecek mongko dijagat nang Gusti Allah tutup wong bakal mati kabeh ngene mongke ceritane mongko ana hari kebangkitan. Wong pada tukul kaya godong-godong, kaya suket-suket kumpul pada tukul setelah rendeng. Gini bangke? Lah setelah kumpul nikulah kumpul dari sisi teng padang masar badhe dihisap sampean. Mongko sesampun dihisap disiapakan kotak loro gimana kok surga karo neraka. Niki surga, niki neraka. Sing apik disimpan nang surga, sing elek dibakar teng neraka. Jenengan kira-kira ngencing badhe teng surga napa teng neraka? Napa ajeng teng tengah? Nek sing tengah niku khusus wong gemblung. Niki ketua rombongane. Dadi nek jenengan kepen manggon nang tengah, mulai dina ngencing ujian. Ujiane mlaku ora katokan. Karena bocah cilik ngetutna, orang gila, orang gila kon jenengan ora isin. Nggih, rombongane. Bu, nah penilaian ini kawan tenwerno pitu. Nek pitu niki jenan api kopora niki derajatnya menungso niki tergantung niki. Aturakan apa buat niki? Aturakan gih? Kapan? Yang es suka ngerti undang maning. Seniki mawon, mongko ngucaga di kukut nang Gusti Allah, kau ditangik na alam kubur malih. Katus nanti kau kun Mas Roma Irama Vindang Duti ini. Hari berbangkit, hari yang pasti datang kawan. Di hari itu semua amal diperlihatkan. Hari berbangkit, hari yang pasti datang kawan. Di hari itu semua amal diperhitungkan. Celaka, oh celaka, berpisah kesukaan berbuat.
jabat suka berbuat dosa. Hari yang pasti datang awal, di hari itu semua amal pergi akal. Hari berbangkit, hari yang pasti datang awal, di hari itu semua amal diperhitungkan. Celaka, oh celaka, bagi siapa suka berbuat dosa. Celaka, oh celaka, bagi siapa suka berbuat dosa. Masih tahan semuanya. Tepete katuye jana senem, biar otai dewana senem, apia hase kaha jai hem, swe-swe malah merem. Tepete katuye. Bu, nah niki nuwun sewu. Apa penilaian niku? Siji, dibuka amal yang pertama sing badhe dinilai masalah sholat. Lan monggo nek nyenengan kepengin mulya akhirate disimpen nang surga, sing pertama kudu diperiksani, sing pertama kudu diteliti masalah sholatipun. Nggih. Nggih. Mulane ngati-ati. Anjen ape nate ningali wong dipentung sirahe pecah, pentung malih pecah maning, pentung malih nangis lho niku sinten? Umat njenengan Kanjeng Nabi. Umat sing pripun? Sing sehat ning boten purun salat. Nopo wonten kathah tiyang pundi? Wong Papua. Dok masjid ora tau tilik masjid ki dadi apa. Sangsaya suwe sangsaya peteng sangsaya kesel jam kula wis jam 3 kurang 10 menit. Tegdeleng ibune wis mulai kelasat kleset kaya nasi kebelet nguyuh. Waduh. Bapake. Terus napa ora? Tegdeleng ana sing tingok-tinguk kaya ana sing kepengin bandik. Waduh. Nuwun sewu, di sekolah sering jangan kemana-mana dulu. Saya akan kembali setelah yang satu ini. Kita tampilkan sinden Laura.